gorengan lek ngekeki topping sampai numplek wake koyo ngene spesialis nongko keju super karo pisang keju. Sing oleh melimpah koyo ngene regane cuman 10.000 tuku loro gratis siji deloken Christian Pulisic saweneng sampai meremelek. Nah, aku wani ngakoni nang kene nongko goreng iku bener-bener kualitas nongko niku sing gak sembarangan rek. Tingkat kematengane yo pas, sing paling penting gorengan iku tepungnya tipis tapi full jeroane daging nongkone tebel. Ndek kene awakmu iso pesen sing polosan utawa dikei ndukure keju serta dikei ndukure topping yo iso rek. Selain nongko goreng ndek kene ono pisang goreng keju sing pisangi lek ngekei potongan yo gede-gede, sing paling penting tepungnya tipis gorengi. Apa meneh regane cuman mulai 10.000 wae awakmu oleh paket selengkap iki. Wis termasuk karo susu, mari ngono kok ndukur yo dikei gula palem lho rek. Nah, gorengan iki wis viral banget dek Lamongan dan saiki mereka buka di Surabaya Barat. Ukurane gede-gede cuman 10.000 mbak titok sih. Apa maneh lek ngekei topping sampai numplek ngene lho rek. Jadi variasi toppingnya nang kene beraneka macam. Lek pengen sing simple dikei ndukurane keju sing melimpah yo iso rek. Nah, beli 2 gratis 1 iki khusus tanggal 14 sampai 15 Februari. Lumayan buat titok kan rek. Nongko gorengnya dikei keju ku enak banget, daging nongkone ketok lek manis pas ditarik muodot karamelize ngene rek. Tenang elek gak seneng sing neko-neko ndek kene ono topping sing polosan wis termasuk karo gula palem karo susu SKM. Aku malah lebih cocok karo sing polosan soalnya nongkone delon iki lho muatengin nomen ngene rek enak manise. Sing paling penting tepung gawe goreng iku tipis dadi daging nongkone kruwasa legit. Lah tentu Christian Pulisic kan senengane panganan manis, dhek pengen sing topping gawe green tea serta strawberry delon mangane sampai meremelek menikmati rek. Dadi wis langsung budalno mumpung beli 2 gratis 1 tanggal 14 sampai 15 Februari khusus ndek cabange mereka sing ono ndek cedek Citraland serta rumah sakit BDH. Tepatnya ndek Jalan Raya Kendung rek. Dadi lek nemu rumah sakit BDH iki lurus saengko awakmu bakalan nemu stane sebelah kiri. Wonge dodolan ndek cedek lapangan Aston Villa Kendung. Nah iki lho saurunge tikungan kok bakalan ketemu panggone warna kuning iki jenenge gorengan bosku. Buka ke jam 2 awan sampai jam 10 bengi ndek Jalan Raya Kendung. Tepatnya ndek stan lapangan Aston Villa cedek Citraland dan rumah sakit BDH Surabaya. Langsung gaskan ini rek.